Bono. Aku iki kelangan wibawaku. Merga iki ngono mau. Aku iki papasan karo jalma menungso kang sing diarani Bambang Bagong. Aku nganti sempoyongan untukku nganti ape coplok. Nalikane aku adu kesekten karo sing jenenge Bambang Bagong, ladalah. Babar pisan aku ora nyangka yen Bambang Bagong duweni wibawa sekten sing kaya ngono kuwi. Aduh. Yen tak rasa-rasake aku iki ya kudu semaput, kudu sempoyongan. Nanging iki dina aku tak empet merga nang ngarepanku iki ana Kakang Buta Bono. Ya,